kula niku mau dadi hampiran, Bro. Dadi kula niki kan kerepe melampah teng perjalanan. Yo, kula niki mawon wingi nggih tembe mantul saking Palembang. Bareng Palembang dhateng ngene Solo. Sok njing-njing dhateng ngene Blitar, sok ben nang Ponorogo neh mantul niku pagi berangkat dhateng ngene Kalimantan Timur. Yo mubar kene laris yo ngene. Subhanallah untuk pagi sehat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah perkumpulan ini wong peratanan, orang yang suka dalam perjalanan. Jadi kadang-kadang ki nek dalane aku kadang ya ropo, ngono ki ya kerep ana wong piantun kakung dene ku pinggir dalan ngono. Jangan mungkin saking keblete ora kulek po bensin utawa kulek masjid ngono ora. Langsung pinggir dalan yang mesti ngono. Tapi pangapunten lek nek gak bawa air arep penggobek ngene ora taharep berarti yang enggak suci. Berarti celana kena najis, berarti kemungkinan besar yang enggak sholat gitu apa mboten? Ngene nek ngene pinggir dalan ki yo janjane yo kurang pantes terus sak keblek-keblek tuh yo kuwi angin-angin ngono lho. Kune napa niku sing diresiki, golek banyu ra nggih ngoten nggih napa mboten? Supaya suci. Perempuan juga begitu. Sudah ngoten cari bawa tisu atau kain yang kering untuk membersihkan. Ini sebuah kesunahan. Ada Allahumma sholli ala Muhammad. Lah monggo kula jenengan sedaya niki kali Gusti Allah diparingi nikmat, diparingi umur, paringi nikmat sehat, nikmat sempat. Manfaatkan untuk memperbanyak ibadah, gayuh ridane Gusti Allah. Gayuh ridane Allah. Kita ini karena apa? Sudah diberikan nikmat yang banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Sejatine sunallah wis meli pira-pira nikmat sing akeh marang sira fasholli li rabbika wanhar. Maka dirikan salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Mula lakonono salat krana Gustimu lan korban sira. Korban datang mriki ya salah satunya adalah dengan menggunakan harta, tenaga, biaya pikiran termasuk sedekah amal jariah. Moga kalau sedekah amal jariah mengeluarkan sedikit dari harta kita untuk kepentingan lain semata karena Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki kalau sedekah amal jariah untuk kepentingan syiar Islam. Untuk kepentingan syiar Islam. Pangapunten, as-sedekah itu ditampil balak sedekah niku ngedoake saka sing jenenge balak. Halo. Assalamualaikum. Sing rawuh dalu niki sedaya pengen apa mboten putrane salih lan salihah. Pengen apa mboten putrane nek golek ilmu niku gampang nek duweni urusan iku dimudahkan dening Gusti Allah. Kepengen nggih? Enten riyadohe wong tua sing dilakoni ingkang dadosaken lare niki nek duweni urusan napa kemawon digampangake kalian Allah Subhanahu wa taala. Napa? Dadi wong tua seneng sedekah amal jariah. Karena apa? Orang itu kalau membukakan satu kesulitan saudara yang lain, maka Allah akan membuka satu kesulitan pada dirinya. Lho niki lho. Wong niku menawi buka susahe wong liya, susah awake dhewe bakal dibuka kalian Gusti Allah. Bakalan dibuka kalian Gusti Allah. Dipun aturaken dalam sebuah hadis, belilah kesulitanmu itu dengan sedekah. Makane as-sedekah tilitahil balak, sedekah niku ngedohake saka sing jenenge balak. Mana koso malu men sedekah dan bayasan tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah, melainkan bertambah dan bertambah. Kalau jak sedekah amal jariah pun siap nggih. Wis perkara sedekah amal jariah wis kaya biasane. Niki sing kula kudu lurusne, sedekah jariah niku sing bener dudu saiklase. Pengumuman, halo. Sedekah niku sing bener sesuai kepantasan. Ayo monggo. Sedekah ki ora saiklase, tapi sesuai kepantasan. Basa saiklase ya asline basane wong medhit kok. Lah kok ngono? Yo, nyemplungi ngomong 1000, sangu yo akeh. Sedekah ki saiklase. Berarti nek ora metu dhuwit tambah ikhlas. Iki basane wong medhit asline ngono kuwi. Sedekah itu sesuai kepantasan. Mbak, kula niki pancen tiyang boten gadah.
Kula niku tangi pirang-pirang, kula niku urip dhewe lho, Mbak. Anak kula niku isih cilik-cilik ngoten sekolah mawon lho, Mbak. Kadang-kadang alhamdulillah niku pikantuk dana bantuan saking pemerintah. Alhamdulillah anak kula saged sekolah. Kagem mangan bendina niku kula nggih kadang-kadang telon ora ana beras. Jagung tak parut, kadang-kadang ora ana sego. Kula niki tiyang kekurangan lho, Mbak. Alhamdulillah, tapi kula niki ya panggah tetep pengen ditulung dhateng ini tiyang lintu, tapi sagede boten kasah. Isane kula nggih pati ya mung 2000. Mung 3000 wong kula dhewe janji ya butuh. Mergo ndak duwe 2000 3000 ya pantes. Nggih napa mboten? Sing gak kuat iki wonge ayu. Ganteng, wong iso weger, wong lemu, wong gemoy. Iya nganggo-nganggone mreko gede-gede. Gelang yo renteng-renteng biji limo yo nganggo ngabeh. Masya Allah, tumpahan mobil motor yo apik nyemplung yo 6000 crit ora pantes blas. Enten model matur ngoten niku. Nah, kok yo teko? Alhamdulillah dongane bar pengajian wonge mari. Mari ya Allah. Muga-muga weleh kok pengajian dadi wong sing roman seneng sedekah amal jariah. Amin Allahumma. Amin. Pun belajar sedekah jariah pun siap nggih? Nggih, sedekah jariah belajar diniati kanthi ati ingkang ikhlas. Yakin Gusti Allah niku sugih maringi kenikmatan dhateng kula panjenengan ingkang langkung sae ingkang langkung barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Pengen omah swarga nggih? Sing sae napa sing biasa? Standar napa VVIP? Saya minta panitia setunggal tinggal di panggung. Setunggal. Satu naik panggung. Lah yung ini yung ngecak yung nyontoni kok. Nanyong ko bawa itu. Ngecak kamu plungi. Ngongkon rok. Ngapunten, Pak Lurah, napa tasih marak lurah mboten? Lurah malah mulai dhisik.